saja. Sugeng dalu Mbak Riza. Nggih, sugeng dalu. Nggih, jan kok ayune kaya ngono lho wis. Ayu, nggih nek dandan ning ayu. Nek Mas geter dadi kepencut. Ora iso ngempet ubaling hawa asmara terus nganti lunga. Lha wong ayune kaya ngono kok jan. Ya mbantu endi ya nek lali dosane. Kula piyungan Bantul. Ah ya piyungan. Oh piyungan mboten derek Sleman. Mboten, nggih lere niku pun Sleman berbahasa Kali Sleman. Kitvan niku sebelah pundi? Tesih ngetan. Lah sesuk kula ajeng mriko. Enten apa? Oh ya dolan kok ya ngopo. Oh nggih, kalih ibu to? Ndak ganggu dhewe. Oh ngoten. Heeh. Nggawa supir ya Pak supiri dhewe. Aku arep sowan ning daleme Pak Widayat. Ngerti kowe? Nggih. Cedhak ya? Nggih, Pak Widayat nika Senior kilen. ketoprak. Nggih, kula tesih ngetan. Sesuk malam kemis aku arep ngetoprak. Oh ngoten. Heeh, gebyak toprak pemula. Nggih. Wiyaga Kuyono peniti iki dadi patih monyor iki sesuk. Aku arep sowan mrono ngaji ning ngene Pak Widayat. Kakek Patih Wono salam. Sesuk arep ngetoprak sing kaya Pak Widayat aku. Nggih. Mlakune ya pencik-pencik ngono aku wis. Werna-werna wae. Nggih. Putrane pira ya ana lali aku. Sampun kalih. Kakung putri. Kakung SMP kelas setunggal. Ingkang ragilipun TK. kok dereng diadeni wong ya semangsane. Kula manut pemerintah 2 anak cukup. Ah iya. Ning nek 2 anak cukup lanang karo wadon. Empun. Heeh, sing ragil putri. Nggih. Putri. Ya iki sesuk sing calon nunggoni bapak ibune. Ya ora nek putri malah digawa piyae kakung. Kudune manak meneh gawe lanang. Oh ngoten. Heeh. Pamrih nek gawe lanang sok ben bareng kowe penyeran sepuh karo bojomu iso momong kowe. Oh ngoten. Gawe anak lanang sesuk sing iso mayang lha iki. Carane Golek bibit sing iso mayang. Lah bojo kula mboten saged ndal mayang. Lah iki tiru sing perlu. sinten? Lah Lah tiru iki. sinten nek saged mayang malah. Ya idam-idamane ngatemu kuwi kepengin duwe anak sing iso mayang kaya Pak sapa. Lah ngono iki. Kados jenengan. Ya iso wae. Tegese ngene lho, tegese lho nok iki tak kandhani. Paneng asmara manjing ana nala kuwi ora kumudu senggama. Carem salulut bareng hubungan ora kumudu. Oh ngoten. Ning aku ning Purworejo kening piyungan iso dadi. Mula nek sing jeneng tes dimadine anak kae ya nduk. Nggih. Kae ora campur ning kok anak rupane kaya kae. Lah iki umpama lha iki ming umpama. Nggih, nggih. Mergo sing Pripun? sambung kuwi batine ora ragane. Oh saged to ngoten niku. Nah, kayak contone aku duwe anak to, bocah SD kelas 4. Nggih. Kok temu omongane kaya wong nini-nini. Lah iki. Iki perlu diurus iki. Yen zaman arep gawe iki bapakane mbayangke nini sapa ngono iki. Nini sapa dadi kaya ngono. Nek nika nek nyidam sinten anu niku nggih ngeten niku. Nah, dadi umpama iki ming umpama ora kudu zinas, dosa lho. Nggih. Kowe arep mapan sare ya to. Nggih. Donga nyuwun karo sing gawe urip. Nggih. Terus karo bojomu tumandang, diniati laire karo bojomu, batine kowe karo sapa? Lah iki engko supados benjang lairipun jabang bayi mijil jalu. Guyu-guyu kae wis tukang kaya ngono. Sapa sing ning jaba ora panging piyayi ngombol kae guyune wis ora pangling. Ha wong teng tlecek ning ndi kok ya. Mulane pas banget. iya. Mbak Oriza, Halo. niki mau wonten sing bisik-bisik teng wingking marek nyuwun jineman Gathik Grinding. Terus niki Pak Budidaya ngersake eling-eling Banyumasan. Ya tak nyuwun sing klasik riyen cobi men sitere muni, rebabe muni cobi. Minangkani napa sanes? Yes, manut. Minangkani nggih ora apa-apa, Gathik Grinding. Iya. Oh, nek Gathik Grinding rebabe ora muni. Oh, nggih nganu mawon sing muni. Sing muni Mas Agus lho. Kudu muni Mas Agus. Ki ngene, Gathik Grindinge engko nggo gara-gara. Nggih. Ngono. Kok kae sing rebab kan nek suwele nganggur terus dadi turu. Ora apa-apa ora ono apa-apane. Ya ora, Dik. Monggo pelok Pak Slendro, Nduk. Slendro mawon. Slendro. Pak Joko nggih. Aja Pak Mas. Oh,
Mas Joko. Ning ya kowe jangan tanya kowe lho. Pripun? Kowe ngunekke Mas kelakon jiwiti jejermu kowe. Jejer iki Iin. Lah wong jiwit saka mburi sikil ya kena. Kowe kelakon jiwit Kusnul kowe muni Mas. Oh, ada something. Yen. Oh, Saiki iya. Kusnul wis jeleh kok. Saiki jelek. Saiki sing disenengi malah penggemar saiki ora kok wiyaga ora kok. Kula ki kalah lho kalih Mbak Kusnul niku. Anu nek kula ki sing WA sapa ora ana, sing Vici ora ana Mbak Kusnul ora leren le Vici. Kowe tak tujui. Nggih. Sing WA Kusnul. Nggih sinten? A. Nomere bla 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 bla. B. Nomere bla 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 bla. C. Nomere bla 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 bla. Kuwi sing WA. Ngerti wae. Ngerti kok aku ning ngene krasa kok. Lah kula ket wau gabut gek arep ngopo ming mangan. Aja gabut. Nggih. Piye? Sing di WA Mbak Kusnul kok jenengan sing krasa. Ayo jeneng wong kulino bareng teng panggung ya ngene iki lho no. Pamane ya Dik, Kusnul ngelih. Nggih. Grundel ora usah ngomong aku krasa peteng dedete Kusnul mergo wetenge ngelih. Oh ngoten. Ana meneh Dik. Napa meleh? Ning panggung Kusnul peteng dedet aku iso ngrasake. Napa? Oh penggemare ning jaba rawuh ning ora nyawer peteng aku. Ngerti wae. Wonge ning kene mongko nganggo kaca mripat apa pipine totol-trotol. Mbah Kandar kuwi. Mesti dheweke peteng dheweke. Wong teko kok ora menehi, mau karepe kae teko kudune maringi, teko menehi. Yo coba ngaturke Sinom apa? mawon. Saged. Nggih. Kali lengan apa jumeneng? Legah jumeneng? Jumeneng ya jumeneng. Jumeneng. Iya. Sing ning mburi ora patek Oh nggih. cetha. Jumeneng niki, Pak. Oh nggih. Ora apa-apa. Mboten napa-napa niki. Iya, bebas. Ingin apa? Ingin apa? Wah, kowe nek gelem ngetoprak, Dik, ngetoprak Dalem? bareng karo rumbung aku, ya iso Nggih. payu jane toprake. Toprak napa? Ketoprak kok ketoprak Mataram lho. Oh nggih. Ojo ngetoprak ya. Grup napa? Grupe jenenge urung gawe jeneng iki. Oh dereng. Wong sih arep do urunan sesuk. Ya. Sinom. Nggih. Slendro nggih. Nggih. Siap. Mama Nesmo hangu Oh. Memang wong swara kok ora tau esek nderek Mas Suwargi Masena 2 tahun apa 3 tahun ya Nduk Pripun? sing biyen booming ora tau prei 2 tahun apa 3 tahun ya 2 katose. 2 tahun ora leren kok ya ora esek suaramu lho Nggih sok esek kok jenengan tak mboten pas mboten ngertos. mosok lho Nggih. ora ana kabare Mbak Urisa kok esek Enten mawon. nek bojoku lesek ora mergo nggo ngedur nyambut gawe Lah nggih napa? nguneni aku jadi Adose mboten kula mboten percaya. Ibu niku nggih anu alus, mboten nate. halus kaya garet halus jantuleni halus nah bojoku ora tau ngeneni kok Nduk ning kae nganggo basa-basa sandi apa ya pateni aja dipateni nggonku malah dipateni nyongkon mudhun ya ora apa-apa tak mudhun malah mikir dipateni Mbok ampun ngoten
niku ora mingguan dia. Bojoku kuwi nek jengkel aku ora tau nguneni, Nduk. Dadi mripate wis mendelik karo malang kerek aku wis kepuyuh-puyuh wis. berarti Dadi niku rasane anu atine menyatu to Nganggo saged basa ngertos ati. nggih mboten sah ngendika nanging pun krasa ngoten nggih. Jane iki dapakne ora sine dadi satpam pas banget. Arep nyolong duit pendeliki karo malang kerek sifat Niku kuping. kadose nganu pun napa pengalaman riyen-riyen jenengan anu. Ha wong putune malah lulute karo aku mergo aku ora tau nesu kok iki. Nah, karo Mbah dhewe mana bola-bali ming di senteliki wae. Nggih mboten kok. Mula ya kecok wong wedok melas karo aku mergo ya nasibku ngene iki pancen. Malah curhat. Lah niku niate panjenengan kok nek niku. Ya ora niat nek awale ora niat ya ming kekancan sesuk dadi. Lah mergo etok-etok melas niku suwe-suwe nah. Ning ora awale ora tak niati ming kekancan Nggih ngono kan lho. terus kulino terus nah. Nah, kepriwe kok nah. Nananina. Meneng wae Gus iki. Bojoku rada peteng iki. Iya. Nano. Iya. Berlanjut nggih. Mas Agus ijen. Swara suwe nandang suarane. Nek zat wil vokal dilirike sithik nggon sinden ora teng blirit mbok menawa ning mbok menawa Iya. iki mergo over kuwi wis ron kabeh kuwi nonan ah Aku ki jane mengko pengen diampiri kowe kok, Nduk. Mampir ning nggonku jane lho. Oh, wau to. Dandan saka omah bareng Nggih. karo bojoku. Oh, ngoten. Terus Lah, mengko munggah panggung bareng karo aku. Ya maksudnya ya aku karo bojoku bareng ngono. oh nggih sanes wekdal nggih, Ya, Pak. kaya ki mung ngliwati tok kok ya ora tau. Mbok nilai apa piye lho. Kok dilek Ya nek wong Yogyakarta nilai ngaten niku. Dialeke wong yang Yogyakarta ora ngeten niku. Nek kene nilii nek Yogya nilai. Ngilein. kowe kok apal temen. Ngilii. Nilii, ora kok nyiliki lho. Nilii ora nyiliki. Nek nyiliki kok suwe-suwe cilik dhewe. Neleki. Neleki mbahmu. Nek neleki iku nek cara kene iki ngeki kuwi neleki. Oh, ngoten. Nilii. Nilii. Nek nggonmu nilai. Nilei. Ming dialek kuwi lho. Kase daerahe
Benten-benten nggih, Pak. Ora padha, ora padha. Swara suling Mbak iki saking akeh lali dereng kula buka HP kula saking kathahipun. Dibuka riyen, Pak. Para kadang penggemar saking Manggarai, sugeng dalu sugeng nyawiji mantun nuwun sampun transfer 100.000 kok 1 juta. Kula nyuwun gending kutut manggung pelok barang jangkep bawa tumlawung ingin nyekan Mbak Oriza. Nggih mangke prayoginipun gara-gara mawon. Kan Mas Agus Betoro saking Cimahi nggih nyawiji, Mas Ruli Wonosari matur nuwun. Iya. Mas Pujono Patut nggih nyawiji matur nuwun. Mas Supriyatmo saking Cangkerplor niki nggih rawuh. KSGP matur nuwun niki kadang kula Mas Sidik Permono Jati. Nah niki tetunggule KSGP niki nggih rawuh matur nuwun. Kalian Pak Lurah Kalijering, Bapak Suroyo, Raja Sawer. Nggih. Raja Sawer niku. Janji pirsa sinden penyanyi panjenengane ora tegel. Nek mirsani wiyaga tegel. Iya. Sing ora tegel nek mirsani sinden karo penyanyi. Mas Paring saking Bangka Belitung. Pak Kandar, Mas Heri saking Tangerang. Matur nuwun sampun kersa nyawiji jayanipun. Nah niki saking Manggarai Mas Agus Riyadi. Randat Mbah Pon, Mbah No, Mas Eko sing kluwung, Pak Pendek. Wah meh wae iki ngamuk iki. Pak Pendek Pak Pendek nggih nyawiji. Pak Haryoto saking Brengkelan Purworejo. Nggih matur nuwun mugi lancar menarik ceritanipun. Nggih, sami-sami. Wah, jan Pak Eko Marsono saking Sidomulyo Purworejo, Mas Poniman Mangunjayan rawuh. Pak Kasman Bawen Semarang nggih rawuh. Pak Tugiti rawuh. Wah, wis akeh banget iki. Yo, lanjut. Nggih, menika acaranipun napa to, Pak? Walimatul Aurus. Walimatul Aurus. Oh, menikah, pernikahan. Pernikahan nek cara Arabe apa? Walimatul Aurus. Aurus yo. Wau sampun. Sampun, Pak, sampun dipun resmikaken. Nggih, alhamdulillah. Yo. Pabrik sing padha prihatin sing esuk-esuk nembang nuwun Mbak Oriza niki mangke pamundhut bawa tumlawung gara-gara mawon nggih.